Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bunayyarkab ma'ana wala takum ma'al kafirin. Ya bunaya hingger putraku, irkab nunggango sapa sira ma'ana sartane kita fisafinati ing dalem prau, wala takun lan aja ana sapa sira, aja dadi sapa sira dadi iku ma'al kafirina sartane wong-wong kafir. Ae tegese fil makani ing dalem panggonan. Wa huwa utawi panggonan iku wajhul ardi. Blegere utawa telenge bumi. Khariju safinati kang ana ing dalem jaban prau. La fidini ora ing dalem agama. Li ananuhan krana sak temene utawi Nabi Nuh ngalaihi salam iku yahzaru ngawatirke sapa Nabi Nuh ibnahu ing anak lanange Nabi Nuh nganil halakati saking binasa utawa saking hancur. La yanha ora nyegah sapa Nabi Nuh nganil kufri saking kufur fi dzalikal waqti ing dalem mangkono wektu. Ya istilahnya perasaan bapak sing mengalir ning anak. Ngantek Nabi Nuh niku weruh anake ya sak elek-eleke anak, sak kafir-kafire anak, sak ora manute anak, tetep anak. Wong tuwa iki tetep tresna, wong tuwa iki tetep sayang kok ya. Wah, mbok anake iki kaya ngopo tetep sayang. Mbok sak ndugal-ndugale anak kaya napa nek wong tuwa tetep seneng. Mula weruh kahanane anake Nabi Nuh sik kangen ngono kuwi, Nabi Nuh ngendika, "Hengger anakku, mbok ayo numpak prau awor karo kita-kita iki." Iku karo bungok-bungok lho ya adoh kok ya. Ming le nerangke rada kalem kaya adep-adepan. Asline ora lho.
Nabi Nuh ning jero prau kanungan ning wadoh kentir kono ya. Kowe bengok-bengok kae. Ayo ger melu aku numpak prau kene. Aja awor wong kok ngono kae. Bala takun mangal kafirin. Iki wong panggonan sing nalika niku kanungan iku ana ing dalem nggon sing ning jaban prau. Dadi kharijus safinati ning jaban prau. Tur nalika kerem nalika kentir banyu niku ora ana ing dalem netepi agama. Jan ora netepi agama mengkur sak gaya sak ngukuwi keyakinan kadangkala sak ngukuwi kaprajan. Kae tau wong iki sing ngukuwi prajane trima ngemohi kebenaran, ngukuwi prajane trima ora melu sing apik ngono kah banget kok. Karena ngencengi prajane. Ya misalkan sakniki ngeten niku ming paitan sengit karo kula trima ora ngaji. Trima ora ngaji karena wah aku sorry nek ngaji karo kae. Aku sorry nek ngaji neng kono. Kamangka ora kok terus nyikapi kahanan nganggo padha wujude tetep ngaji. Dadi nek cara isian buku iki neng buku ana catetane iki tetep ora. Akhire gandeng ngukuwi prajane. Aku pokoke nek ngaji neng kono sorry aku nek ngaji ro kae ora wae. Akhirnya blas ra ngaji. Dadi bukune suwung. Wong ora ngaji kok ming ngukuwi kaprajan sakjane iki ming ngukuwi kaprajan. Gek yo asline iki ora praja. Ora kok terus nek ngono ki praja, bener kowe. Pancen kowe iki wonge luwih mulya. Kowe iki wonge luwih moncer. Kowe iki ora sama sekali ora. Wong ketok ya luwih nyemrimih kok. Cara ning kampung ya dudu wong berpengaruh kok. Iki cara ning kampung iki. Ya mengkur ya kelas-kelas ming biasa we. Malah kadang kala tangga we ra kenal kok piye. Dadi ning kampung ku ora kok wonge top, wonge berpengaruh, wonge terkenal, dinut wong liya, lomo ya ora terkenal, ya ora berpengaruh, ya ora lomo. Sama sekali ora berpengaruh. Bojone we ra manut dhewe to. Iki bojone we ra manut. Makane bahasa kaprajan lemuni ngukuwi praja iki praja apa? Sing paling parah nek kaitan karo ngaji, wong ngaji niku radang dadi dong, ora ngerti dadi ngerti. Iki wonge bodho. Iki lho, wong iki bodho. Nek gelem ngaji dane tambah ngerti, tambah dong, tambah pinter ngono sakjane. Aneng bodho ra ngaji dadi gaya goblok. Gaya goblok. Mending gaya goblok ning gelem ngaji. Rada kuwi. Ya gaya, nek gaya walaupun wagu tetep gaya. Nek nggon goblok, wah wis terkenal. Wis pancen ket biyen goblok, ning ra gelem ngaji. Ngono lho. Iki dadi rada ana mendinge ngono lho. Iki wis anu wis gaya goblok ora ngaji. Gebas wae. Iki ya mung kaya kangan, gaya ngukuwi prinsipe
ngantek karo ramane we moh kebenaran sing digawa karo ramane ora ngakoni. Pentokane kahanan kerem dijak numpak prauwe ora gelem. Lho Nabi Nuh kurang piye le dadi bapak sakniki ngomongke le dadi bapak ora le dadi nabi. Karo anake ya ngawatirke tenan, ya tresnani tenan, ya susah tenan. Mula ngejak kangen ayo numpak prau kene ngono kuwi iki watir engko ndak kangen iki mati. Kerem kuwi. Nek cara ngerih-rih utawa glembuk pokoke numpak prau sik pipite sesuk kowe tetep ra manut bapak ki ra apa-apa ngono lho. Ngene lho. Ning ayo saiki numpak prau sik kene wong iki banyune kaya ngene. Ha wong kok kereme nang dhuwur gunung saking jerone iki. Engko ora seneng karo bapak oleh, ora manut karo bapak oleh sesuk sing penting slamet sik ayo ngantek ngono. Ora mikirke tentang kufur karo imane ora ning mikirke slamete sik. Kabeh wong tuwa ya tak kira ngono kuwi. Ya mesti ngono kuwi. Wis nek nggon kowe iki arep nyambut gawe apa ora nyambut gawe sak karepmu ning pokoke ayo mulih sik ngono lho nek ana anak minggat kae biasane ngono kuwi. Le ngereh-reh ngono lho maksude. Le ngereh-reh iki biasane ngono iki. Wis pokoke mulih sik le. Kowe iki ora kudu manut bapak, nek bapak akon sekolah kowe wedi, kowe gemang ya ora usah minggat ngono iki. Sing penting mulih sik, engko ora sekolah ya ora apa-apa kan ngono ta biasane iki. Lah ngening sing penting mulih sik. Iki ngerih-riye iki ngono kuwi apik banget. Ora tentang agama. Sing ibu-ibu apa menah sing jenenge karo anak wis super ora tegelan nek ibu-ibu. Mula kerep-kerepe sok rame karo bapakne wing babakan anak. Bapakne rada keras, ibune rada lunak. Mbela alasane. Wong dasare ya tok manja kok anakmu iki. Aku ki ra manja, ming nek ngandani ki alus kae. Agene nek ngandani aku kok kasar. Sing lanang meri ceritane. Nek ngandani aku kasar kok nek karo anake alus. Aku iki dikasari ya tetep mburuk ngono kok lho ngono kuwi. Dikasari ya mburuk jenek kowe nek anake mesakake. Kadang ora sinkron ming demi anak iki biasa banget. Karo falsafahe sok beda kok ya falsafahe ngandani anak itu. Kadang seorang ibu manjane utawa cara memanjakane niku rada berlebihan sehingga ora tepat. Ning bapakne le ngandani itu dipaske karo kemampuane si anak. Misalkan ngomongi, lah nek pancen bocah iki umurane umur 6 tahun tekane 10 tahun iki kelas omongan-omongane ya seumur kuwi. Aja dikeki materi omongan sing dienggo umur 20 munggah. Urung ganduk urung tekan. Ngantek le ngonekke kowe kaya ngandani anak umur 20 tahun. Ayo bocah umur 7 tahun, 10 tahun ora tekan. Nung seorang ibu kadang le ngomongi wis gedhuwuren. Misalkan ngandani anake umur 7 tahun, 8 tahun, ibune le ngomongi, "Mbok ya kowe iki wong wis gedhe." Lha muni wis gedhe. Dadi cah gedhe iki wis ngerti gawean. Tangi iki ngarepe subuh. Wong kowe iki saiki wis gedhe. Wis tangi ngarepe subuh. Salat subuh. Terus engko apa sing dadi bot repot iki tok tandangi dhewe lah wis gedhe sih. Nek arep sekolah ya persiapan, siapke buku-bukune.
Nek wis bar kuwi terus engko ngewangi ibu gawe sarapan dadi wis mulai dong kuwi. Nek umur 7 tahun tekane 10 tahun ora gantung. Karo meneh umbah-umbah dhewe. Terus nggon-nggonane iki ngerti. Nek kathok ki ning kene, nek roh ki wah wis iki bengep, anake bengep karena urung mampu nyerep pengertian sing kokean ngono kuwi urung mampu. Oh sok-sok do ngono kuwi dadi iki jane urung tekan wektune diomongi kok ngono kuwi lho. Ning kok ya kadang seorang ibu sok kebablasen le ngomongi. Kayak nek bapakne jebul ora tau ngomongi. Ora tau ngomongi ning nyontoni. Karena iki nek diomongi ora tekan, apa meneh bocah-bocah saiki kuping, pikiran karo mata iki wis kesumpelan handphone. Kupinge, matane karo ngen-ngene iki wis kesumpulan handphone. Wah, angel tenan nek cah-cah saiki le ngomongi angel tenan. Engko nek wis ngono kuwi mbokne le ngomongi karo nyente, wis ajeg kuwi. Wajeg karo nyente, karo nyikapi rada kasar, nyikapi rada rapate alus kae. Genek bapane mung nyontoni. Ngerti sandangane anak teng klambruk kae dikekke ngember karo bapakne terus dikum. Engko lagi omong galo sandanganmu tak kum terusno kumbahan. Wis ngono kuwi dadi rada dong, perkarek neruske dituntut. Iya, karang bapakne rombokne aduh pinter bapakne kok ya gitu. Pinter bapakne kok ya. Mbokne iki mung pintere nek njaluk duit. Njaluk duit enten nek ngomongi dadak nganggo sente, dadak nganggo swara seru, dadak nganggo wis ngono kae. Bapakne iki pinter iki. Oh, nek pinter ngandani anak iku ora kudu kiai kok ya. Ora kudu kiai iki ora mesti pinter wong ngandani jamaah kuwi angele ra iso sih. Ra iso sih. Ngandani jamaah kuwi angele ra iso. Kiai we ora mesti dinut ya apa meneh. Biasa ngono. Dadi nek nggone iki ora kudu kiai tapi kebijakan atau kearifan lokale seseorang sajalah. Nek saya memahami karo meyakini memang semua niku kembali nang nggon berkah. Urip iku nang nggon berkah. Nomor 1 pinter itu insyaallah berkah. Terus kepinterane cara ngolah kahanan nek ngandani anak ya kepinterane ngandani anak itu aja ngantek lali nganggo keikhlasan nyadong berkah Gusti Allah. Itu nanti rada dinggo nek ngono kuwi. Ning pinter kae nek ora ikhlas, senengane sok kudu dinut. Nek nang umum ya pengen ketok, pengen gagah, pengen diarani pinter apa piye dadi lillahi ta'alane iki kurang. Ya tetep angel wong pancen ora ikhlas ki ora nekake berkah kok ya. Sak-sake ngono nek ikhlas ki ya ana rasane disak-sake. Mula rasakno nika sing jenenge ewuh, wong ewuh. Ewuh iki kan atine do ewuh. Kisruh, atine iki kisruh. Makane nalika ewuh terus munjungi kae ra tak enak munjungan. Ora tak ikhlas lho. Atine ewuh. Ora tak ikhlas. Nek ra ngandel sakniki rasakno sego kunjungan karo sego syukuran bayi. Genduren bayi karo sego kunjungan beda. Padahal jane padha blegere ning nang nggon rasa beda.
Wong sing syukuran bayi kae los gek sing ewuh kae iki mikir iki engko akhire badhe apa diutang. Ya nyatane ya mikire ngono kuwi kok kamangka wis apal sing jenenge wong iku mbok disetting kaya ngapa tetep ra bathi. Lah kok iki engko bathi apa diutang. Tenan makane kabeh niku kembali ke ikhlas. Saiki maca Quran, qiraah, apa-apa kae. Sing niate ora lillahi ta'ala, sing niate mengkur krana alam apa krana golek hadiah ngono neng rasa. Dadi neng kacamata hati ngono iki ya ora pati temonjo. Wong lillahi ta'alane kurang kok. Beda sing nek lillahi ta'alane dadi maca Quran sak uni-uniwe ning ati kaya anyep, kaya ngresepi. Karena memang kuncine ten nggon ikhlas kok nggih. Beda mang rasake to. Ning yo nek mata hatine urip. Jadi perasaane urip lah, perasaane do mati. Do ora ndek perasaan ngono lho maksud iki. Do ora ndek perasaan kok ya. Aja nek kok ngrasake maca Quran, ngrasake ngaji, ngrasake iki. Wong ngrasake sambate sing wedok ora peka blas iki. Sing wedok sambat ngene, sambat ngono ya ora peka blas e. Sangel wis ra ndek perasaan ngono. Jenenge ndablek ngono lho. Nek ngene jenenge ndablek. Ning ya lumayan ding wong ndablek iki nggawa efek awake mrusuh kok ya. Lumayan. Ya lumayan lah ana apike. Ya lumayan to. Makane ayo ngono. Nek Nabi Nuh ki mbok yo ayo. Golek slamet sik. Engko nek wis slamet terus meniti program-program ngibadah iki insyaallah santai. Nek sanepane rak ngono. Wis rasa mikir kafir apa mukmin, wektu iki butuhe mung slamet. Wektu iki butuhe kowe gelem numpak perahu. Pipite engko nek wis slamet arep ngukui kafirmu ya sak karepmu, utawa kowe arep ngibadah ya sak karepmu. Ning wong iki mangsane mangsa darurat jenenge. Darurat iki bahasa Indonesia. Kuwi cuplikan utawa mengkorkulaan saka bahasa Arab. Asline darurat. Darra ya duru daruratan. Dadi darurat. Darurat itu kepepet, kahanan darurat, kahanan rada kepepet, kahanan rada ora. Lah terus dikulak karo wong Indonesia darurat angel dadi marik darurat. Kuwi bahasa Arab niku ki asline, darurate. Asline darurat. Saiki iki sik sing dialap iki sik, slamet sik. Wong kadang kan ngene ya nek iso ngene terus ngene kuwi kok kan program. Wong iki wireng wujud kok ngene. Wah, terlampau jauh. Kan akeh sing ra mutu. Ya aku iki pingine ngaji, ning nek wis ngaji pisan, tingkahku iki kudu luwih apik. Ping pindhone engko apa sing tak sinau iki aku kudu iso ngamalke. Kuwi kokean program jenenge. Kaya ngene kok kan program. Wong urung sida ngaji kok wis njedulke kokean syarat-syarat. Aku ki pingine engko nek wis ngaji, ya kudu tingkahku luwih apik. Ping pindhone apa sing tak sinau ki aku kudu ngamalke sehingga le ngaji ki cetha ana temanjane. Nek di logika nganggo logika sing cethek, sip. Ning kuwi ora mutu kok ya. Lah kok ora muti lah wong ngaji wae urung kok kokean rembug. Lah kowe iki ngerti ora jeng ngaji iki? Ayo ngaji iki nyinau lah wong tentang nyinau sing disinau apa wae rong dong wong ilmu ki ombone kaya ra ilok-ilok. Aku wis jedulke program-program nek iso ki nek wis ngaji tingkahe rada sip, apik, ora sak-sake tur engko serapan ngelmu ngaji ki di ngamalke. Lah karek sing dibahas apa? Kok ora dong.
Rak yo aku ki pingine sekara ngaji ngene iki ngaji. Wis titik ngono kuwi sithik kok yo. Ora usah mikirke tingkahe, ora usah mikirke ngamale. Wong urung sida ngaji kok. Aku ki pingine pokoke ngaji. Ya sudah ayo sekara ngaji diprogram menyang. Lah engko bar menyang nek wis ngaji piye? Engko jedulke program lanjutan. Saiki rasah diprogram sikil lan jenengan ki urung di omah we penginku ki aku gawe omah. Iki engko. Terus engko gedene semene kae. Sing ngarep omah ki nek iso nuansane. Nggih. Terus sing sisih kono kae engko anu musala cilik. Wong gawe we urung kok kokan bayangan. Engko nek wis ana musala cilik anu seminggu pisan iki engko karo kanca-kanca tak jak mujahadah. Karo bar kuwi ditutup ngaji ben supaya nyamleng engko lelekas jam 12:30 bengi. Lah iki omah we rong duwe jek kok. Wah, angel banget nek ngono kuwi angel banget. Kokean program. Wis kok niki ora mutu sama sekali ra mutu tandang sikik. Sing kudu ditanggani, sing kudu disikikke ngendi, kuwi tandange sikik, nek kuwi wis temandang, engko lagi jedul inspirasi anyar untuk neruske. Cara ngaji ya sikik, rasah kokean mikir, rasah mikir ngamal wong sing dibahas apa we rong dong kok mikirke ngamal. Iki ki nek ngaji kono bahas apa? Kok engko aku tuwas ngaji nek karo ora ngamal kuwi ya ora ana gunane aku engko tuwas mangkat. Aku tau edomo kula ki ya pengen ngaji ning engko tuwas kula mangkat nek ora ngamal ya ming ra ana gunane. Kula ya terus takon, lah kok ngamal ki ngamal apa? Kok muni engko nek ra ngamal kuwi arep ngamal apa sampeyan ya? Lah yo ngamalke ngaji kuwi lah yo ngaji niki ngaji apa? Mah tau lah ngaji apa? Lah gene rung dol. Wong cedhak ora ngerti sing dibahas kuwi apa kok wis mikirke ngamal. Iki sampeyan ki ora ngerti nalika mangkat engko ki bahase apa. Nek ora ngerti ki aja dipikirke saiki wong ora ngerti kok mikir iki jenenge ngeceh-ceh pikir. Malah ming juwet-juweti iki lho. Ngumet ra ana jluntrunge ngono kuwi. Karena mikirke suwiji-wiji sing ra cetha. Wong ora ngerti sing dibahas ning ngaji kono iki apa kok mikirke ngamal. Jajal pas dilalae suatu ketika mengke jenengan mangkat jedhuet. Terus kok bahasane pas munggah kaji. Apa ya sampean arep ngamal? Jal karepe nek wis ngaji kudu ngamal. Dilalae bahasane niku bahas munggah haji. Sampeyan langsung arep ngamal. Gek kere kok ngono kuwi. Sing go ngamal ki apa? Mula ora kudu ngamal sing jenenge ngaji niku ora kudu ngamal. Karek bahasane apa dukur. Wong bahase we munggah haji gek kowe ra ndek dana kok mah arep ngamal. Iki akeh banget sing do ideale akal dinggo sing akhire dadi ora temandang sing akhire dadi keset ngono akeh. Karena manut ideal akal. Menurut akal ideal iki ngene iki. Wah, kowe ora iso sing dinggo ki syariate ora akalmu kaya wong akalmu ki akal rada ora cetha sih. Akalmu ki rada menggok-menggok ra genah. Lah saiki sing ngaji wong kakung-kakung bahas kitab Ngkudu Lijen. Iki ning kono Kanjeng Nabi ngekeki wanti-wanti karo Dewi Fatimah, "Hengger putriku, ndiwae wong wedok sing beresi gawean ngomah, sing gaweke sarapan keluarga. Niku ganjarane kaya munggah haji digogroke dosa-dosane." Iki lafate jelas ndiwae wong wedok. Kaya sampean nek ngono aku operasi men dadi wedok wae ngono.
Dadi ngaji iki ora kudu ngamal kok ya trap-trapane kok. Kok terus walah kuwi tonjo dadi wong wedok ben kuwi gaweane wong wedok kok. Awake dhewe wong lanang pokoke cukup ngerti, cukup krungu engko nek di wong wedok diomongke nang ngene sing wedok. Nek ra duwe wis. Rasa ngomongke. Lah ya wong ra duwe kok ngomongke. Tur yo nek kaya jenengan duwe kok rasa ngomongke. Wong wedoke jenengan iki ora percaya karo jenengan iki. Wong wis ora manut. Wah mesti dipaido kok ya. Wong wis dangkik-dangkik le omong kae. Nek cara sing desa rada tuwa ngene mak mau nang ngaji iki jelo wong wedok sing gaweke sarapan keluargane wong wedok sing ngene. Nek cara desa ora ngono ki lho omong. Iki ganjarane kaya munggah kaji dosane digogrog-gogroke ngantek resik mak iki. Wong wedok sing ngono kuwi. Iki bojone le njawab ngono. Kowe iki kupingmu kleru le krungu. Ngono malah iki. Kowe iki sok geses jele mami ngantek ra dipercaya kok ya karo sing wedok iki. Wah, lah ya karang kulino anu lho, kulino ndobos lho masalah iki. Meneng wae do krasa nek iki tetep. Wis ra wani cemuwit pokoke saiki. Krasa banget kaya nek kulino wis ra dipercaya karo sing wedok. Jumete apa iso dipenyak tenan kok ya. Makane aja terlampau muluk-muluk apa sing jenengan adepi kuwi wae agake dialap. Engko mburine pikir mburi sing penting apa sing jenengan adepi digarap dialap men supaya jenengan iki nyata-nyata iso untung dengan apa yang jenengan anane niku. Set ngono wah insyaallah jos niku. Niki sik terus sesuk. Muga-muga do diridani Allah. Do diberkahi Allah, dituntun atine ikhlas krana Allah, urip ayem tentrem, kecekapan lahir batin donya akhirat. Amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.